Oh, hadiah tinju. Sampan menang, Kang. Oh, alah. Kene. Layak mah aku kleru nek ngekeki Montra kurang sekti. Montra kok. Lah sojek ketoke ngene-ngene mang lho, sekti. Jebul sekti ngene wae. Tenan. Lah wong montra nang kiri geblegong. Ayo pincang sikile. Ayo. Ayo. Ayo cocok Kurang 10 menit aku serah. Allah terus pokoke. Wis dadi jojone sampan ya wis lho, Kang. Aku nrimo, Kang. Ketoke kok mbok lirak-lirik. Wah, aku nglirak-nglirik ora, Kang. Aku iki lair tusuk batin, ikhlas. Nek Rantam Sari dadi bojone sampeyan. Tenan. Nanging iki tresno apa ora? Kok malah kok ceguken. Aku ora lha wis dadi bojone sampeyan yo genane aku yo ora seneng ya, Kang. Aku pernah tuwa. Ya toh? Nek kowe seneng kandha seneng, nek ora kandha ora. Bloko karo Kakang. Bloko ya, Kang. Jane aku yo seneng, Kang. Tenan. Lahir musim batin. Lahir musim batin. Nek aku lega lilo kan nek dadi bojone sampean gak apa-apa. Aduh. Ya kowe ora apa-apa nek dadi bojomu aku ora apa-apa. Saumpama iki karo aku bisuke nek duwe anak terus piye rupane? Lho nek kepengin elek ya raine ditutupi ya, Kang. Rain tutupi. Bedake to. Yo. Tapi kasih nyatane. Wah, aku ndonga. Dongane piye aku warai, Kang? Warai. Dongane. Lagi nak pakane ra yo to. Iya. Anake. Kene iki dongane tong galetong kancane kok letong Mateni wong. Kene pancen tresno Rantam Sari tak wenene kowe. Tapi sing iso mupu sampean lho, Kang. Ora apa-apa aku wong tuwa rupaku elek. Wis bagus. Kang, Bisuke anakmu ya ben turun kowe, yen priya yen wanita jan turu karo ibuke. Turun. tenan to, Kang. Tenan. Ya wis aku tak Sampean salgoni lho. aku tak rono sik. Wis mangan. Ya Kang, matur nuwun ya, Kang ya. Ya. Rantam sak. Wis keprungu dhewe apa sing dadi kandhane sedulurku lanang. Nek dheweke masrahno kowe karo aku. Saiki aku njaluk wangsul. Jaluk. Pawangsulan ke anakku. Yo ngene yo Kakak. Aku sago minangka dadi bojomu. Nanging aku rumangsa isen Kakak. Lah kok rumangsa isin perkarane apa? Isen Kakak, saumpamane aku duwe dulur kaipe rupane elek sing kaya ngono. Dadi sing kok karepke sing kepiye? Sing dadi kekarepku, aku jaluk patine sedulurmu Kakak. Nggih. Patine dulurku. Ala tanpa rupa kuwi dulurku. Sing tak tresnani, sing tak golo-golo. Nek kowe njaluk patine dulurku, kaya-kaya aku ora tega. Ora tega. Aku ora sagup. Ora Wis, sagup. kowe njaluk apa wae. Watoning jagat ana tak wujudke ning aja njaluk patine dulurku ya. Ora Kakak. Kanthi kabeh mau mbok kondene mergo tresnamu karo aku ora lain tandhes sing batin. Ra iso to? Nek pancen tresnamu gedhe kanggo Rantam Sari Kakak. Sing dadi penjaluk aku wujudke ana pengarepku Kakak. Rantam. Dadi tenan kuwi sing dadi penjaluk So, ora kena diwahi, ora kena diganti. ora. Yo. Rantam. Kanggo mujudna rasa gedhening tresnaku sing katuju karo bakal tak turuti. Antanane papan kene Rantam Sang. Kakak parasine papan kene Kakak.
anu kok, Kang. Kok anune gene. Aku ora ndek bojo gak apa-apa. Lho. Wong sing legan-legan kae padha polahe ora kaprah perkara pende bojo. Kowe dikek bojo kok malah sedih. Kok nangis iki jane bojo njaluk apa? Njaluk motor, Ora, Kang. motor picak, Ora. kalung, Kudu sapi, baru. HP. Ora. Lah bojo njaluk apa e? Aku tak bloko ya, Kang. Lah kok aku tak kene njuk bondo donya kok aku kerja lho. Kan? Eh, Sedicep lho. Piranti tuntunan supaya aku bisa omah-omah karo Rantap Sari. Iki jaluk patiem, Kang. iku mbok liru liyane ora gelem. Matine sapi ta apa ne lho? Wong emok, Kang. Gelem dadi bojom nanging ana syarate. Nyawaku. Kuwi bener. Ya, mau rupaku elek kok patene ora gagal. Aja ya. Aku ra mentolo. Laler kuwi dirubung pokoke jane Karo pap. Nah, saiki aku sah lega lilo. Mbok pateni saiki waton kuwi bisa duweni bojo Rantam Sari. Tenan, tenan. Sabar gak koro. Kok arep Mburi? Mburi ae, ben gak ketok. Kang. Ya segede pangapuramu ya, Kang ya. Aduh. Urung. Cita cekeli kok aduh. Sawine Kang. Sepurane sing gede. Sepurane sing gede ya, Kang. ayo sawine matene ora gecak-gecak belas. Lho, wis sik, Kang. Eh, Wis tak ublus-ublus sik. tenan kok urung? Kok ngarep ae kok ngarep. Aja tutupi. Gak apa-apa ya, Kang ya. Apa? Kok ra mati sampean no, Kang? Duwane sojek udah. Wah, mantap tenan. Kowe kepen matiku? Nek pancen kowe kepen patiku, apa-apa deleng. Iki ana garis iki ketoken. Iki Eh, tenan ta ora, Kang? coba. Tenan sepurane ya, Kang Ya ya. ora apa-apa. Waduh! Kakak. Kakak butuh kasihan kakak. Loh, kowe Rantap Sari. Kakak butuh kasihan.
nganti gembletak ana papan kene kowe sapa jenengmu? Aku kudu welasan. Kudu welasan. Lah niki, Pak. Sing teng jero impenku lho niki, Pak. Iki ganteng lho. Lah bagus sing ngeten lho, Pak. Oh, lah matamu pitu. Kalih, Pak. Kalih, Pak. Lah ngene gantenge eleke piye? Lah bagus sing ngeten lho, Pak. Mata pitu. Hei, Ya, Rantam Sali mbok menawa iki wis jodohmu. Ya, Le, dolasan. Anakku gandrung kapirangu rupamu sing ganteng, Le. Kowe kepiye? Kowe umpama tak pek mantu, tak oleh anakku kepiye? Kayak mantu. Ya, Rekoso apa ora di mantu? ora paling takon gebyah. Takon gebyah. Kebiah. Heeh. Sama sapa e? Ya engko buruk. Nyebura ya. Belum aku kebiah apa ae ya? Yen to kaya ngono, kudu welasan. Aram tampulan. Ayo. Kowe ndak rupa karo omah, Nduk. Sampeyan